Sugeng dalu Mbah Waluyo. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih. Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula anu, Mbah, niki rak sasine ya isih nyerempet-nyerempet sasi Sawal. Kula minangka bocah enom kula niku putune jenengan, Mbah. Menawi kathah lepat aturipun ingkang wayah pun Ya ya Pak. Gus Yusuf Ansor. Sadangunipun menika kula nyuwun pangapunten laku celaku tindak tanduk kula ingkang kirang nuji proning manah Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Waluyo kula nyuwun pangapunten. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin nggih. Sing penting kuwi masalah tembung Arab rasa dirasake minal aidin wal faidin iki sing penting pokoke ngapura ing ngapura. Leres. Wong tuwa tok oleh bukute sing gedhe pangarupamu. Anu pangapuramu. Mboten napa-napa kula. Wakilana ya Pak. Iya wis tak wakili. Nggih. Biasane bocah-bocah iki saben-saben lebaran yo dene ngene dhewe. Ning ora ketok kipung iki. Kipung kok. Lah. Sing ngentem iki Sakutune Dek, ora sarepot-repot lho, Dek. Ipung. Oh, ipung lho. arep jupuk apa iku iki? Arep netrai Jupuk apa rasa? Pupur. Pupur apa kurang kok ora. Aku yo mitrai wong ngene kaya ngono iki. Aku kayak kuwi. nggih. Padha karo muyahe segoro. Desuhin. Dalem nak. Kula ngaturaken sugeng wiyadi mohon maaf lahir dan batin nggih. Nggih, semanten iki kula tiyang sepuh kathah. Lupute ya sing gedhe pangarepuramu ya Nggih. ya. Nggih mboten napa-napa dirumah. Kaya ngene iki lho, nek Nggih. jawaban yang bocah iki ora kok pangarupamu. Jenenge wong tuwa ki late cok keteko. Ngene matur mbah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten yasanipun yaipun Bapak Haji Saidi ST Darasan Kula Wongso. Menika ing sampun dalu menika dipun sengkuyung dipun rawuh yaipun Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua Anggota Dewan, Bapak DPR, sedaya para manggalaning praja rawuh paring donga pamuji ngaturaken genging panuwun inggih tanpa pepindhan. Monggo iki mau MC-ne suarane yo gandeng. Sinten to? Pak D Totok. Pak D Toto. Biayane sinten? Yayine gagah gedhe dhuwur monggo nek nyuwara wis kaya Werkudara. Ya MC-ne mulih basa ya bener. Lah nggih no. Ora nglarani ati. Wis MC nggon aku ki nglarani atiku wis tau. Piye, Mas? Lah aku masrahke manten. Nggih. MC-ne muni ngene. Sampun dumugi wantunipun cak menika sah tinampiling manten kakung. Iki badhe pun sritani piyambakipun Bapak Waluyo. Terus Kadhe menika sasana Pandayawara katur monggo. terus matimu ngono. Ngono kok lor ati iki ngopo? Su karo monggo nek adoh. Ana kursi susuwe kalau Nek ati. su monggo ngono aku maju lah mboten ngarsanipun Bapak Waluyo. Dasare sampeyan gampang mutungan no. Lah apa? Lah iya kuwi nyatane ya nesu ngono kok. Lho mergo sepengku ora tak nggo. Lah ket iso lali ki piye to? Ya dasare tok dal. Aku Lho ngerti. brana kok tangane meja lho, Lek. Wong desa wae anggere. Ora sene ngene dhewe sapa wingi?
Ipong lho. Ayo tekan-tekan kuwi wis kaya tekan rampok. Maka wis tak awasi terus iki ora apa. Nggih, matur nuwun derek Mangayu Bagyo, derek Ndedonga. Awit menika wektinipun acara menika tasakuran khitaman nggih pun Bapak Haji Kuswadi. Matur suwun nika wau kidaran sampun matur Rejang Hirnawa Supit. Jenentrae napa, Mbah? Ya. Rejang ki ngiris, Hir ki banyu, Nawa ki dalan. Dadi ngiris dalan banyu. Nek alias supit. Utawa ngurangi apa Sukerto. Ngurangi Dadi nek wis Sukerto. bar disupit ki penyakit-penyakit dentang. Iya. Bener. Nyatane anu kok, Dik. Yoga kula niki entene mboten mangkat. Dheweke mboten supit niku awake kebak kutil. Lah niki padha karo bojo kula. Lah, Biasane iki Andre bar disupiti terus mari lah kene kok. Lah niku pun gawan kok ya. Aku ki bar disupit ki malah ndadekake lara. Lah, Nek iya. ora ngono kuwi, sing jeneng supit kuwi memang kesehatan. Nggih, Berarti betul. Tapi supit saiki karo biyen karo sesuk wis beda. Nggih. Zaman aku biyen. Supit ki ora nganggo dokter, ora nganggo mantri, ora nganggo bong, nganggo bong. Ngerti bong? Bong itu tukang supit. Nggih. Isik nganggo latih, ora nganggo laser, ora nganggo gunting. Sepangku latih gede banget kae. Aku dipangku bapak, dibekali karo hek ming semen iki slintur kae. Terus bonge nunggu nang isor, aku dipangku bapak. Aku ditakoni karo bonge ki mau. Sesuk arep dadi apa le? Arep dadi tentara manut mawon aku. Polisi iki saged anu dagelan mawon aku. Barang ngono kuwi terus gres wis le. Ora lara. Bapakku sing Kok ya ora diwaspadake sik lho. kan dipangku bapak kleru. Lah niku zaman riyen kok ngenak, nek Zaman zaman riyen. sakniki pun Kleru, beda melih. kleru obene bapak berarti. Kleru paitane bapak. Lah kok piye? Nek kuwi kleru ngene bapak saiki pengen supir nang kok piye? Ora bareng aku disupitke to, supit saiki karo biyen beda. Biyen kuwi diris keras. Terus ora dikapak-kapake, ora disemprot ning dine sol pantilamid. Apa kuwi? Sol pandilamid apa? Apa jenenge? Obat kuning diwur-wur ngene kok. Nggih. Nggih, terus diblebet nganggo perban iku stres. Nah, terus mlaku niku nganggo cengkal sepet. Ngeten iki. Lha mlaku ngekeh niki. Kayak biyen. Nggih, nganggo bungkus teh kuwi dipotong, digarani, dienggo kebut mana aja kruyuk lanang. Apane sing diruyok? Ya kuwi masih cengkale kuwi. Lah, pesene sih Mbah, aja nglancahi telek le ndak gendelen. Ngono biyen. Dadi sesasi ki ngene. Lah sing marai ora mari-mari. Napa? Subing. Lah beda. Kakakku disopat iki. Angger wis arep mari, iki niliki. Lah nek niliki terus ngapa? Lah pengaruhe gede. Ya ngono. Dasare kula niku kalih niki wiwit apa dijodokke. Lah, nggih. Sadurunge supet niki kula niku wis dijodokke enten lho. Oh, tak kira wis ngiliki. Ora. Nek gone niki pancen pun dipasrahi ora. Anggere meh mari suhin teko, wis mari urung. Lah ya perbane del. Dah bentuke. Lah kan aja wis bedel to, wis 3 dina ora diganti angger suhin teko iki langsung perbane pertitik. Hir rasane liki nek urung mari tenan aku ya ngono. Terus. Aku kan ayo dipasrahi to. Lah ning zaman semono rak bapak karo mbokmu ora ta nang omah. Iya. Hin kae walunya tilikon. Nggih. Lah ya awan kok aja esuk-esuk. Ya sama ya ayo selaku ya esuk kok. Mbah. Nek jane tujuane niliki iki ya gur memastikan keadaane jenengan. Kuwi ku saking jenengan sing werna-werna kuwi. Lah mboten omone pasrahi kok niliki ngoten niku. Tegese niliki ora gur. Ya kok niliki kuwi mau. Aku ki ya wis meneng wae ning perban ki pedhot dhewe. Rasa ngono kuwi manusiawi. Sing penting sakniki tekane tuwa dadi HP. Apa apa ya? Nek yo kuwi lucune kok barang disupite kok sampeyan ora iso anak-anak kok. Kepiye lah arep anak-anak mentang-mentang kowe iki bojo dagelan anggur turu guyu wae. Sampeyan turu ya ndagel terus kok. Ora ndagel aku biyen iki brengosen kaya sapa. Iki piye go semene kok ora iso brengosen. Ibu, Pak Ibu kuwi.
Oh, lah putih kelaprut. Nek tenan kok nak. Bareng kok niku mboten anak-anak sakniki ngesir wong etan kali. Alah. Sir-sirane wong etan kali. Iya, sing gede. Bodo dientekke mergo cinta, ya ta. Iya, tak Mergo ngragati wong wedok. Nek aku izin kowe. Tenan kok ya sing ngono lho mbacane. Pripun? Aku ki ngesir wong etan kali. Wes jaluk apa tak tukokke nganti entek-entekan. Nggih. Wah, Jebulane meng kalah karo bakul martabak. Lah ngapa? Lah martabak bakul martabak meng ndok siji wis istimewa. Nggih. Jarane wis termasuk spesial. Heeh. Lah kuwi ndok loro dianggap biasa kok. Dadi karo wong etan kali. Karo bakul martabak wis kalah. lah ngono sampean ora gede-gede kaya ya. Wah, Ora, terus lek obo martabak iki lek. omonganmu kok saya kendel. Kok riyen to? Lho kok dilek sono kendel pripun? Sampeyan ndak cerita jarene kalah karo martabak. Corona. Mbah kok dipijutke, Mbah. Lah kok aku dilumpuhke. Wis rasa diteruske bagus. Iki ngene, Mbah. Nggih. Nggih. Sing kedah kula aturaken menika wonten pamundutan dawuh mandat saking Bukus. Nah, garwane Pak Kuswadi iki nyuwun lagune Jogja Istimewa. Nggih. Mendung tanpa udan. Nggih. Kalian gugur gunung. Nggih. Nah, monggo dipun ingkang pundi rumiyin. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Nggih. Dadi langsung ngedeke Monggo-monggo. pesingen mboten napa-napa. Monggo, ingkang pundi ingkang badhe pun Mbak Niken Raflesia niku. nggih, Mbak Niken. Kalian sinten? Piyambak riyen. Oh, Dadi turut-turutan. Dhewe. Sepate anu Mas, kintinge 3 pelak Mas. Iki urut-urutan dadi kae kok murut kuwi, kae murut kuwi, kowe kok sing murut aku. Iki sepate lagu diobok-obok ning cakepane beda ya. Iya, ya. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 4. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Salarane tau dipepe kelalen tekan sore. Kok ora jelas garingan coba? Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Ana mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Demi kok sing dipepe nganti saya ora dintas ngono kok. Jalarane tau dipepe kelalen tekan sore. Oh. Dipepe dadi ireng ngono kok. Dadi ireng. Nek Gunung Kidul iki dipepe malah saya putih. Lah piye? Gaplek kae nek kodana malah ireng, nek kepepe terus malah putih. Kan nek dipepe malah gondrong kok. Ora kuwi nek do gremisan. Wah iya. Kene lho, alah kowe iki tak pedan malah marep rono dadi malah mak gendut. Kene. Halo. Ini lho jenengan iki lho. Ya kene kayu iki Jogja Istimewa minangka Jogja Istimewa. Ngaturke pangkun sik karo Pak Kus, karo Bu Kus, karo Pak Pajar. Ha iki sing nimbali. Ngaturaken kula nuwun derek sowan. Menika Pak keluarga Pak Kus kalian Ibu, Pak Fajar. Pak Fajar. Pak Fajar Gegana. Pak Fajar Gegana. Nek sulit pengen ping pira? Lah jenengan ping pira? Aku wis ping 4. Hah? Ping 4. Tanggapan terus. Layangan, Mbah. Ora sing ping 3 ki nonton, lah sepisan iki malu main. Tak arani wis dibalik nek. Pak kula sing sepisan njaluk DP. Aku ki ora cara ndo njaluk DP. Mbah Waloyo ki anggere nek panitia dusun ngendi ngono terus malah Mbah Waloyo sing DP kok. Aku kok mulane aku tanggapan ping 3 ki adol poman. Betulnya jenengan sing nganu kok ya malah sing DP. Ning matur nuwun ya Mbah. Nggih. Jenengan pun ninggal motor Jupiter ceguk teng gone lek supir ijole wedhus Mbah. Matur nuwun ya Mas. Ku tak antil lho. Sapa sing ninggal Jupiter? Sapa? Jenengan. Andene ora omong karo aku. Jare tinggo anakmu lanang. Wis rasane rembug gak Jogja iki. Asem Iya. tenan. Iya malah kan iki ya sing jujur to. Wong kok golek apa tenaga kok ora tau enek sing bener.
Malah nah iya aja kumpul. Wis sepisan motorku ya bablas. Ya. Ayo Jogja istimewa. Ya. Monggo.